Yuk. Bes. Ya kayak jati sih mas. Kayak yang pertama jati kayak ora sing gede lah. Gerki ngarep lah pintune sih. Oh, mau meni pinggire krantel siji mas. Kan jati siji itu masuk krantel, mau jati krantel itu masuk jati apa bahasa apa Prabuan Prabuan jadi ngarep pra sekene lah kuwi sing kuning piye ikan 5 sabuk isi kok di ana tempat siji ne lah aku nyumet ket mau iki mau nyumet piro sih papat po apa wis sing siji piye njuran siji lentek lah ana 5 sabuk sabuk 5 kuwi sing iki nyumet ke loro ae po nah birune kabeh lah kowe sing domong malah aku ora mudeng nek sabuk-sabuk kuwi malahan deleng-deleng sih gak mudeng sing kuning piye sing kuning nang kuning lho ditelepon HP yang anu tak wifi nih oh HP ini kita kabeh no. Di dalam mlebu langsung iki Oh, ada iki pinggir buk sih. Gebuke. Lah iya. Sing sing pinggir dalan sih ora lagi gebuke. lha iki gebuke Mau ngomong gebuke sih. sing gebukan pokoknya amaman tekan teleport wae sih Ora dhewe Mas. Berarti kan sing jati ke siji kene, kan loro jatine. Jatine kan loro sih Mas. iya Siji kene gubuk karo kantel. itu gebukan kantel Jadi sembarang.